Sahabat Guru Gesang, mari kita ngaji dan belajar setiap hari. Mudah-mudahan kita semua dirahmati di dunia dan di akhirat nanti. Amin. Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhliku nabi ma fa'ala sufaha umminna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan panen pateni iki kula menisan pateni dadi terus bares gak nabi-nabinan. Terus satu liku nabi ma fa'ala sufaha umminna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbang no. Mbarno rampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong papa keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuh likuna bima fa'ala sufaha umminna. Atuh liku ana tong rusak panjenengan nak ing kita bima fa'ala sufaha unapa minna. Dadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Muga pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah nabi kekasih gremenge wae dadi rahmat. Rakaat disudo 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Pangeran nyudane ya mok 5, ada yang ngrita tahlil tu bid'ah. Enggak masalah, ada gampang. Yang mati itu jasad roh. Karena roh ini dargo. Terus kayak sadar Gusti jebule penting sujud timbang duwe. Ngono ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana waqum minasajidin kowe udah dadi wong sujud, aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter mesok ben. Mulane ki ora usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nek mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampe nek mati fakashafna anka itu akan tutup-tutup bodohmu tak hilang no jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu ndak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau tak lamuna ilmal pas to ilmal yakin pas latarawunal jahim. Pas pinter pas wayahe mlebu neraka. Lah iku perkara iku disebut alhaqumut takasur hatta zurtumul makafir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin latarawunal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok suci maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh wek pangeran. Kuangan kanca nganti direwangi umbal sak juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali sak juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kene masjid aja anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai sak juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora ngelih dhuwit. Kangen nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Mau nang reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sopan ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono, senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar es krim yen gawe viral sing ra bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok men. Iku fakashafna angka khito akafa basarukal yauma hati. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wis. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqayatun raka'tuha indas sahur." Semua riwayat rata-rata ruqayat, ruqayat itu rakaat-rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba.
Tapi sekarang orang lebih seneng pengaruh. Wae nak dadi gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan singit maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak later roh saiki timbang roh kusuk ben damel isin mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas later wonal jahim. Aku kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro tapi kula wedi. Bar saiki nak tak anggap penting lah timbang sampean dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa wis tak latih. Soal kula mulang jan wajib wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nak saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Oleh muni ngene, kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki kuwi cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sampean. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiane ra karuan ngono ku yo ape disafaat. Malah ben nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Jadi aku sakit kowe luar biasa aslinya aku. Mulanya normalnya aku yang bus warga nanti lo. Tapi warga itu fadolnya pengeran, orang amal-amalan. Nah sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati, hidup itu nanti. Namun manusia itu turu lah wa idha matu. Nah is mati lagi in tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi dengan kebujo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah iku apian. Ke mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi penjabat ya dibarno. Nyambi pangeran ya dibarno. Nang nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Ndak juga. Mereka nguasai dunia ya musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ini. Tapi pengiran aja ngembarno. Tapi kesomben, nak ning akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye enggak rawanin rokok sapi itu. Kowe ora bakal muji duit penting. Sing ternyata sing pentingmu mau cowok nopo tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ngilingan Kang mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran wis mbuh pira kadare syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyukun wani esuk ya mergo muji pangeran wani sore ya mergo muji pangeran lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Ya, tapi wong sak niki ngene-ngene iki serapayu, Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sak niki ku, jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh duit iku penting, ilmu padha mbek lonte mbek copet. Paham nggih? Lho orang saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Duit penting, copet nganti dadi copet mergo ngerti nak duit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong duit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting, apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso. Mulane jari Imam Ghazali, la tahfaruh bi ilmin sing yastariku ma akal fusak wal kufar. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik weruh kaya kowe.
kok kowe ngomong ilmu apa penting lha wong fasik ora yo roh lha opo kowe ulama melok ngomong ngono sing ngomong ngono kowe sakeh kowe ora usah melok ngomong yo mok lakoni ngono wae kowe tapi bubur roh mergo nak roh kembar ngene tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa dekne nak merovokasi wong anti sono kowe jegeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak iku mau misale kowe muni ngomong duit penting saiki tak takoki copet nganti nyopet mergo apa ngerti apa duit penting koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit terus kowe dadi kiai nggo tafsir Jalalain godhik pisan terus ngomong duitku penting keliru sih darah duit lah penting sing bantah omong ngambil sopo ngomong ngorok kabe nak duit penting ya ngomong ngono ya ngomong lah gue hiburan tapi itu ya coba terus no. Penting meneh zuhud umatnya merasa alam tembak malah loro gue pokoknya meneng aja sebenernya pokoknya meneng aja tapi kalau namun ngeleng akan gitu. Pokoknya saat ini kini ku mati jemben ini malah mati jemben urip mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati fakasafna angka ghitaaka fa basarukal yauma kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid edone wangis dekne metu ngamuk murid bento murid goblok kiai nepe ketemu kekasih malah ditangisi murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi iku ditarekno pas gurune ape mati. Ya sampean jajal ra popo. Nak ra dianggap ki wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah, jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayami yauman alqa kafih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayami yauman alqa kafih, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati yo ana ilmune, sing wani mati yo ana ilmune. Utau kayak gue ini rasa ilmu-ilmunan bocor, pokoknya mati pokoknya tidak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kulo berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kulo niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ingatan sih mesti bener ini hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati, anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Sae nggih mayit niki. Wonge meneng kabeh. Sae nggih meneng kabeh. Ayo muni sae. Bareng dongger mung sae apane jare kiai ini. Ya sae. Baru kae mati sira zina, ora maling, ora ngrampok. Nek dene iki urip. Gak sae mergo iso maling, iso ngrampok. Berarti mati dadi sae ta dadi elek. Saya lek mulane wong alim-alim nek ono mati fase kelas saya iki. Nggih, nek ono ilmune, mergo mati iku rohatan mingkuli sarin akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap sajalah hidup itu misalnya kok jenengan ngaji kula. Anggap ae sampean ngaji kula iku bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kula ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean mbek kula sowan kula lho kula wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe yo sopan alim lah mbek ngaji yo sopan. Sanggep wae ngono pokoke anggap apik napa? Ojo kok to. Pancen ngaji pancen ra iso lho suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, timbang manusia. Kowe bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen
yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi nggih. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap satu tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gimana ya mulai Dzulqa'dah gitu, Dzulqa'dah itu hijab Muharram terus satu recep. Mulane kula mulai wingi Dzulqa'dah ku pandek ngamal napa mawon terus kula lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus pokoke macam-macam lah. Karena ada ayami dari di ngendikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang nu sing radi popo. Radi popo terus orang di popo, modeknya itu tukang gawe surujul faros, tukang gawe hiasan, corom ini apa? Pelanan apa? Pelanan ini apa? Jaran, itu gawe sepatu jaran, pelanan ini jaran. Takok ini mbak Nabi, kila Nabi Musa, ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja, karena saya bekerja. Nanti bilang ke kuda, kalau pelanan ini kula. Mbak Nabi Musa dicotos, cangkemmu, pangeran jadwe, jaran. Ambek apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai fahame wong iki. Wiridan ngene ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan ambek Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya. Sesat. Ini pangeran itu kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai la yusalu amma yafalu wa hum nabu yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap yafalu nabu mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mlebu. Menaudzubillah napa minzalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati ayate Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah kowe ngok turu ya ayate Allah nu turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misale saya bisa apa saja wis ah pesulap-pesulap Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sama nak hebat tenan saiki turu. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno. Amale orang Allah mergo nek Allah sing gawe kok piye walhasil ngomong ngono terus dene suatu saat ana ulama rodok kiai ndek anak ayu mbok piye critane ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mbek Zamakhsyari ini rodok nah anak ayu tapi diwarai bapake wong anak kiai wong bari Zamakhsyari wis ngumpuli wong bar wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes enak sampean kepen baleni meneh ya iya ya balik ini saat ini kan sampai sing nentok no iso rairnya jari ya rai iso lu jari iso kuwapok dan jadi dia ahli sunnah gara-gara rai iso munggah meneh terus dia tobat jadi ya ada orang tobat merga urusan sek ya ada semenjak itu Zamakhsyari mulai rodo ahli sunnah terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf kasyaf ya rondo Mu'tazilah ya rondo ahli sunnah itu ahli sunnah itu gara-gara hubungan intim jari saged ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang.
Lah nek bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobat napa wong angel. Cek mandine. Lah wong pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik. Kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Mus. Narapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting nek ngajak apik lho ya, nek ngajak elek ku sing sing perkara. Faham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati niku anggap mawon selain go iman, kowe timbang kowe romso mben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati niku syukur banget. Allah mengertikan kita, ya mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kue turu yo ayatku, kue golek duit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ini ngetikan Imam Ghazali, fakullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo dhati ning kue. Mulane nang kenali saiki sedurunge kue kenal pas wayahe kenal Allah serana guna gunane iku wong kafir akhirnya ngerti nak Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latar wunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham nggih, mulane bar ngaji langsung salat rong rakaat. Mun ngertos Gusti kula, mun ngertos apa pokoke mun amune pun ngertos. Nggo bar salat ya muni ngono pun ngertos. Nggo bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoknya falam mata bayana lahu kola alamu annawoha ala kulli syai'in qadir. Pokoknya anggar dunia wis ketok maknane kue kudu di kesimpulan alamu annawoha ala kulli syai'in qadir. Kau hakikati dunia ini sebut ini Allahu ladhi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annawoha ala kulli syai'in qadir wa annawoha qatahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi ku jumlahe pitu lan urusan ning langit bumi ku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugah sugah kere, macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku dat sing wah. Sekadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD sembah kono donya bolak. Walik ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka mergo rohe terlambat. Mulane al-hakmu takasuru kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak trawe ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham nun. Pemene sing iso gebut bareng. Kalau nggak, kemudian kalau nu seneng makmum perkara ni, nak takoi pangeran. Hak orang lagi tafakur kok ruko, namun diajak ruko. Tapi aku lah solat piamba, kan tidak mikir barang nama. Kajing Nabi pun nate solat piamba. Niku mulai bakdo isak ngantos subuh. Mok sa ayat. Ini ku intu azib hum fa inna hum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai bakdo isak ngantos subuh. Sa ayat kan. Sangking usule kanjeng mas kowe serang arah ngapun ini giyebet guys kewebet menteng khatam mas waduhai hasilnya itu terus kambrak kayak kenapa paham ya jadi ini kalau terang no kena apa kalau ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelamat tok mati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning dunia aja sampai kenal pas ning akhirat pas kenal pas latarawunal jahim pas kenal pas wayam lebu nopo neraka. Mohon kula terus nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadeke langit bumi.
saiki bumi jek kena goni, langit ya tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah, bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Bono sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Yo, yo, meskipun yo mestine ono, tapi nganggo sistem boh antariksa luar boh boh kono lah. Pokoknya sementing ku orang kena didel. Delok. Suma ida ta'a mengkonuni alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan klan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambar Antonio yop sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye ki ono namane apa? Trompet. Nak trompet kok trompet kemerdekaan nah, orang tahun ngono. Apa sangkakala? Semprong semprong ya rasa seru kan trompet kula nate maca kitab Sarah Ihya niku kitab Ithaf niku apik tenan kitab niku kula nate maca ngeten logikane kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara saikha itu suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa hancur. Iku teorine jare beliau itu beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik enggak ngertos misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged napa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang enggak terjangkau, yang enggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara. Makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku yo ana ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gedekne BPKB lho dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline yo ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis tapi tak ngenangen niku terus sing mikir ngaji ku sapa terus di tanggal barengan repot ngono ngono dadi. Ya misale kiai bisnis terus diutang di tanggal. Semulange terus piye kiai ne wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal yo ora mulang, ora wedi tanggal yo. Bodho ae. Dadi ana ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena suara itu termasuk paling efektif. Paling efektif saged merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu ndak kuat menerima suara yang peka itu, pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu, memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu enggak siap menerima suara sing ini. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa? Sangkakala. Bi ayyan fuha gambar menton yop sapa Israfil itu Israfil fisuri ing dalam apa? Sangkakala lil ba'si krana terjadinya tangi songko minal kuburi sangking kubur lilbasi krono tangi minal kuburi sangking kubur idhan nalikane da'akum dakwah antum te sirokabe utah kerujuna metu sirokabe minha sangking nopo jenik minha sangking kubur oleh tangi ahyaan hale urib kabeh fakhrujukum mongkote metu sirokabe minha sangking kubur bidak watin kelawan moksa panggilan iku ya min ayat iku setengah sangking ayat Allah Ta'ala wong sak dunya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula wae ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang sampean ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan roh zamaning biduan ku kenangan ijek ning donya napa? Ijek ning napa? Dunia, tadi kita sebenarnya disiksa. Pun roh rian gusti kalau zaman teng dunia pun roh. Jadi ono bukti nak. Apa butuh kalau sertifikat saniki nak rom? Disebut sertifikat pangeran. Rom tenan nak di bener no pangeran. Mulane fa'lam gih, fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam mau roh gih saiki, nopo roh gih saiki ojo somben.
Walahu lan iku tetep kedhi Allah Ta'ala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane, utawi mulkan sami, apane kerajaane iki sami. Wonten kiye sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah, nak sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang maliki yaumiddin berarti raja, ana sing maliki yaumiddin berarti pemilik, disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon wa khalqan penciptaane wa abidan keperbudakane liyane Allah kagungane Allah cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala kulun ta kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiu nanti sing nurut kabeh lan nah, iki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut, tapi nurute ora cara syariat, buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati ya mati. Mulane wong ngendikan kullullahu qanitun, wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kullullahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran, tapi maksudnya nurut ora kepen mati ya mati, ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kulullahu qanitu. Mulane Allah nate duka ngendikan napa iktiya tau'an au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tapek. Tapek. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan napa sadar. Wawati awaiku ala didat yabda'u kangamiti sopaladi al-kholqa ing penciptaan linasi maring manusia sumayu itu mengkondili balian sopa wa ta'ala hu ing al-kholqa badaha lagihim sa'usi entae annas to sa'usi matini annas toh wawati i'adatul kholqi ku ahwanu kulwe ringan alihi ngatasi Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur itu ada materi ini yang zaman kuih rauno materi Allah iso gawe apa mana sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabi menurut pandangan wong sing dikhitabi.